Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo tak wek yuk. OTW glow up nganggo iki. Apa? Iki lho. Ki ora mbok pateni yuk. Wes beb. Bene gembrajak no. Yuk. Wi dinggo. Ben glow up. Kok tukune dhewe. Kok tukune dhewe ya sing gedhe ya. Yo online lho. Kok 0 rupiah? Kowe tuku. Iya. Nggonen kowe ndang. Iki judule Ayu OTW glow up. Bar kuwi bayaran tebang to. Kowe ngajak Mbak Putri tuku skincare nang Awi. Ya Put ya. Karo bakso ya Put ya. Yo, yo ki Bang sesuk tenan. nang kakek. Ya sing ki ape digong luyur nggih Mbah Tri Mbah Kliwono kok. Nang ndi jago? Gak baca aku. Ya melak. Mah ambek bojomu no. Lah piye to jere kon ora dicak. Karepe putri ki kon gonceng. Kuwi apa Put sampean kuwi ya. Ya kok Mas Adi ben dhewe aku karo kowe ngono. Kan gak gelem dhewe. Makasih ya Mbak Put. Piye? Makasih Mbak Put. Mah aku makasih tok. Lah piye? Gak Sayang. Makasih Sungkem, sayang. sungkem. Ora ora. Sesuk kowe tuku ngono kuwi ne. Iki aku gak roh, guys. Wis sakmono tok i. Tipe tester. Testine yo ora iso. Kowe gelem hand body apa ora? Put ungu kae. Gelem apa ora? Ini lho cilik-cilik. Tapi wis tak buka. Ya kamu Masya Allah. Cantiknya Masya Allah. Kenapa kok tumbas nggone iki? Ambune kok enak iki koyo melati ambune. Nah, ambune seger tak cuma teksture. Lengket toh. Nak tanggung ya Mbak jempol. Aku kan tuku Ora jempol iki Mbak Wi. bulan. Kuwi sing tak omong. Kan pas aku tuku 20.000 entuk 90.000 entuk loro kene lho. Apa Davian ayo? Daviana marung. Ora soalnya nek sing ori nek sing ora. Boleh ku tuku nang store yo anake. Nang Davianane. Katane gone Putri tadi udah dempel. Gak wangi banget. Enak wangi nih wangi, cuma tangguhi jempol. Gak Mbak Wi langsung meresap. Gak meresap ya. Kan dia nih klinyir-klinyir sih. Gone rai Mbak Put. Kuwi nang rayu apa nang ndi, Put? Nang apa? Ning anu ning ning tungkak. Nang badan ya, Pak. Kuwi iki nganu dinggo hand body wi yo ne. Yo mengko nek pengen anu mampir omahku tak wae. Mulai mbah dondongan to. Maksudnya gorengan wis dadi burung. Tangane koyo ngono. Ngenteni gorengan, guys. Ki Ayu OTW glow up iki. Sesuk bayaran tebu. Kowe kudune nganu yuk. Elek. Wi tuku mawar air mawar ngono kae iso ngglodhoki apa ora? Tergantung. Kowe tuku ngono kuwi nganggo kapas. Kok tak anakno? Nek ora tuku tamer badan iki lho. Kaya Iya. Kok gulumu tak ngenek-ngenekno? Gulu kuwi ireng ora? Menawa ora perkara tapi nggone tapi ya iso. Efek KB. Apa hormon KB? tapi nek menawa iso Mbak. Tapi wonge ngono len wis copot len. Wis susuk kae lho. Saiki nek mosok dicopot kon instan resik kan yo gak mungkin. Nek rekrut nganu kuwi ilang langsung digosok-gosok. Wis rasa kabeh nganu apa jenenge? Oh iya iya. Kabeh sing kang jabot ayo lah ora apa-apa. Apa sih Seter ya ora apa-apa. Sing kang jabot rasa kabeh. Wong gak kabeh. Kowe kabeh ora? kamu mbak kok sampe tau tak kei. Oh. Agar sikap pura iso ora iku. Cek sithik aku cek rada purek sithik. Duh. Layak welos. Wes sesuk gak rene yuk. Sesuk wae gak rene. Lah kuwi sapa sing ngombe kolagen kuwi? Kowe ngombe kolagen. Lah kowe ngombe kolagen wae ta. Apik kuwi yo an. Kolagen iki larang iki, Mbak. Sak pak 10.000 ta? 10.000. Kok sido muncul? Sing 1000 Ya raketang sithik-sithik kan yo. Nah aku yang
Ever mbok omong siji piro dhewe nang kono kae aku siji piro 21 apa 22.000 no. Iki dinggongan. Tapi we kudu telaten yuk. Nah aku dek ben program hamile gadis kuwi FRE karo Volavi. Aku gak program. Guys, info to guys. Sikilku ki borok tok. Carane ngilangno borok ki piye ya delok ento koyo ngene ki. Aku liburan, Mbak Bu. Aku ki asline kuning, guys. Dadi ra patake. Kuning aku asline. Dan iki yo nang omah ae. Kaya kebaya kok ngene kon piye? Iya. Lah guyu. Traya kebaya Pakku. kon piye? Wae muni ngene, ya wis nganu mak tak omongane mau muni ngono iki. Oh, Keri. Nah, madun. Menarik. Cek tugas. Yo nanti ya. Tuh. Cynthia kan. motor sapa? Rik, 300 sekian Rik. 315. 315. Akeh mah. 315. Telu. Loh. Jenenge Sukiman kabeh lho. Lah wong gegene Iya, Pak sing check out. mosok Pak wis iso cek kabeh. Iya. Pak check out diingi kon marai aku. Lah sobat kita baru libur Duh, wonge wis nglebokno kerenjang bereng ape didudul, ape iki pop pindik. Yo karek kowe aku muni ngono. Black Kliwon. Basukiman ki yo wis pinter check out ya. Wes sih. kita dak Wongane titeni ya. pengen dompet pengen apa yo nganu dhewe. Jerape digodhog ke uyang. Wes ono sithik ae ora kepangan minggu. Godhog biasa. Cuti ngono iki piye to lho? Kayak santen to. Ayo Mbak udah kayak adidang gitu. Lho. Delok yo ajak-ajak ndang oh. Lho apa? Yo ditelepon toh. Yo, mendarono. Wis dadi iki. Gone Mbak Pur. Wis ket mau. Jarine Erik iki cocok nganggo nganu. Ndang gone jajal. Pemirsa ben anu ben menilai kowe. Lah kowe wis didatarno no. Apa? Apa tenan kok miso hae? Kepo ya. Ayo, wih lek coklat lek, coklat. Kulo lek, gowo lek. Coklat lek. Coklat lek. Ayo. Ayo. Nan we siramu kok cilok ki nan. Dan. Ayo coklat lek. Ndang go loro-lorone Orik nganggo loro-lorone. Lah. Kayak koyo wong ijer Rik ngene. Koyo wong anu len. Usung-usung jagung len. Ndang Pak, ndang resiki Pak. Tak syuting. Iya, sing ireng kuwi lho, Pak. Ora lek gatekno Erik. Kan diwaca matamu nih. Air wiper jadi semu matamu. Terkebo brodol sini. Kenapa? Liten ta. Nesoke. Itu di. Iya. Iya, air wiper iki. Nan. Dulu ada di Pak Ira. Hah? Pak Ira. Berara bawa bel bro, besi toweng. Nonton bengkel loh. Syukur wae jeneng. Nah, enan. Ya, menang. Kan lho. Iki lho. Guys, urung resik-resik iki. Iki biasanya dirowosi Mbah Ginang. Ming.
Cul, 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 cul.